Lho, Pre gak kerja jualan online toh? Ora Pak De, kena CLBK. Maksudnya apa CLBK? Chatting lama beli kagak. Tapi nanti dek kok sangu selimut barang. Engkau bengi aja ganggu aku ape touring. Maksudnya apa touring? Turu miring. Mau selimut berarti mau singkur dek. Mulane we ono blonjo. Ya iki ngombe madu rasane pahit kaya kopi. Ape nandi Mas? Apa? Outbound. Bon, Outbound nandi. out metu bon utang, outbound metu golek utangan. Sepurane yo Mas. Sido mau tinggal rabi toh dek. Sido Mas, Gresik Surabaya kalah dhisik aja ngresula. Damput. Tak takoni yo. Siap. Barang cilik apa sing iso ngetokno wong? Yo wekmu iku. Nakal. Lah apa? Bel pintu iku lho. Piye kabare bojomu, Mbak? Iwak peyek, iwak teri, senajan elek tapi ngangeni. Kangen apa nih, Mbak? Duite. Lah yo gara-gara pakku teko lunga, perasaan aku turu kamar pas tangi kok turu lirat. Sopo jenenge Pak Mule? Pak Eko.